bergembira semua, sudah bebas negeri kita, desa merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia, itulah milik kita, untuk selama-lamanya. Dari Sabang Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Komen nganti kemringet deme. Padane langsa iki jamane rekoso, urip pancen anyar kutune iso momen, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulah ojo peteng pokok gawe karo seneng, ulah ojo peteng, nek dikokot yo sing temen. Nyambut gawe karo seneng, wong cocok banget nek dikongkon sing temen.
Atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged rawuhnya wonten pagelaran dalu punika Gusti Allah ingkang kuwasa rasa paring widodha atur para putra atur pambagya bapak ibu sedaya para kau pikir langgeng apa sarta kawan paduki waraka mugi Allah ingkang kuwasa kersa paring widodha kita sesuwun dumateng pangeran saged nglampahi kewajiban sedherek dawuh Gusti Pangeran kang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kata utusan kautus dening Pangeran Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresna ora nyono kok ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso yen kelingan marang sliramu kaya rindu rujit jroning atiku jaman biyen aku katon napa saiki aku iki katon napa semono sliramu nate pancet iya susah dilakoni kanthi lilo aku radiro yen sliramu citra tinggal kropo pilih karo liya jancane iki aku sampai sapa kok nganti sliramu mekatake tresna ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso doang ayu umring siramu ojo tega walasa putra putrimu aku ora guna apa turku dewa wis tak timo pasrah karo kang kuwasa
pisan. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo meringati Israel Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinuju aku kudu lagu-lagu kancane bersatu ojo sesukaran kudu sing aturan muda koyo kewan wong rebutan pangan foto gelo aku ingkang jogo kancane pemuda sing rupane Allah najan rupa Allah nanging rasa bodo milo dipilolo kancane pemuda kanggo sampun cekap lelagon kawula mbok menawi lepat nyuwun pangasama. Anway. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki dutimas nalikane ketugas susah sapa sing ngakoni aku tetap tresno lan tetap setia dutimas nalikane susah tetap saiki sareng putih kowe kok malah lagi parang aku sithik-sithik pasti nasu terus ngajak aku ngono apa kowe aja lali marang aku iki dunimas nalikane nandang susah sapa sing ngajeni setia dutimas derek hati gawe kelo lan gawe kujiwa iya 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 Assalamualaikum kula salam kula katur para agung lan sederek kula iki
rupa amadani nanging iki santri mula aja wedi mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian warga wiki perlu arah-arah kanggo hiburan supaya nek akhir bisa entuk kahormatan layo kanca matur ing prasaja kula dipilolo kancane pramuka jan lupa kewan melu perayaan supaya nek akhir bisa entuk kahormatan ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda kesampun cekap lelagon kawula kok menawi lepat nyuwun pangapura ono maneh kulae wong Purbalingga kalepanan gawe geger wong sadonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana wong kemangan wong mati sumanto sing mangane wong mati aja diadai aja disengiti menawane petunjuk ilahi rumah warga miskin program bupati Sumanto kota Pelutan galak kerja asal kecamatan piye asal kula bukane kuwe lakon kaya kowe bupati dadi tanggap sasito Sumanto aja nganti diseksa elinono marate on kateke maring masyarakat ono maneh onae wong Purbalingga kalepanan gawe geger wong sadonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana wong mangan wong mati sumanto sing mangane wong mati aja diwate aja disengiti menawane petunjuk ilahi rumah warga miskin program bupati Sumanto kota Pelutan gelap kerja asal kesempatan boga piye asal kula bukane kuwe lakon kaya kowe
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Pada mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam dengan pemuda-pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kotor besi, tapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip ora gelem memperingati maring merot Nabi Muhammad, Nabi yang suci. Besok yang wis mati dicemplungke ana ing geni kang alat neraka selawase ora mati. So ayo kanca tinggalkan di lagu baru, sebab wis mangsane ganti barisan dan maju. Kakak sampun zakat, kakak sakur kaula, kula badhe kantos sifate urip ning donya. Amila yen lepat nyuwun sugih pangapura, sedaya para kanca sinarimba candi mulya. Nanging lakune aku sing ngrasa atiku, kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu, ning sliramu kok kaya ngapusi aku. Wis gerak keloro-loro apa jagat disumpah janjimu, nanging sliramu ra tau coba ngerteni aku kang tansah rekoso jagani tresnamu. Sliramu dadi kembangé ati, kowe senang coba rino kawan berik, bena cokalae mongso ngelumke tresno iki. Saku ate daya ampun lakoni, nanging lakune wektu segaras tresnamu kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu, ning sliramu malah kapusi aku. Dia tresno lahir batin aku wis lila, tinggal lara iki saya kata
wis keras hatiku apa jaga isu pacaciku lebrane sliramu ra tau coba ngerteni aku kang tansah rekoso jagat tresnamu sliramu dia wes kacoko rino lawan bagi eno cocae mongso malam tresno iki aku percaya akon kondi